Yo, Suara nada. Indonesia. Ada Bastian video syuting. Kok ngalih terusan? Kok melu ngalih lho sing jaluk bos pita nolongnya. Wanotyo ayu utomo ngambar arome kusumo mulat lenglang pronto agawe sengsem nolong Semulir pahit matu lindri-lindri nyawang netramu dasar lencir kuning anggu kerasa tresnaku. Lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Ada yang kau tahu, rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu lan ono liya mung sira wong ayu. Asik yo. Suara nada lo Mahuk, mahuk. Ini papi. terima kasih. Asik yo. Ngambar arum tanku jiwa katon memanisi sekar mekar lan melati rinonci Terima kasih. katon kino akan dihaneng jagat katresna. Ayo Mas Edi. Yo. Tiada yang lebih indah
hatiku, andai yang kau tahu. Terima kasih. Yo, rembulan kang sumunar, yak seni tresno kang tuhu, kanono liyo wong siro wong ayu. Asik yo. Mas Dedi, tiada yang Allah kadir, lebih indah, Allah kadir, tiada Allah yang kadir, lebih Allah rindu kadir, selain Allah hatiku, anda Allah yang kadir. kau tahu. Rembulan kang sumunar, nyakseni tresno kang tuhu, kan ana liya mau sira wong bagus, kan ana liya mau sira wong bagus. Ibu, Terima terima kasih. kasih. Kita absen dulu iki Mas apa?